buyar buyar. Wah, ndak oleh jine blizzard mule wis. Kokot kokot. Oi, tas tas totok iki lho rek, wis buyar iki. Jam piro? Setengah loro iki. Yo, setengah loro. Iya. Opo, ibu-ibu yang bayang no parkiran ni jadi lah. Agal total lemes besti, aduh-aduh tu kawetan ni. Aku lumajang ni, buyar. Terpantau emang fanatik ambek opo mau terke ana ning kono wisan mrotoli. Niki nyoba delok ning lapangan. Halo. Ngene iki nang opo dajang tekun dajang. Iki ya. Aduh, kalau mesere. Best. Nang lapangane ono cilok. Ngeri. Ono cilok. Embuk garu. Lapangan wis golek cilok. Entang lapangan golek cilok jare. Takonnya iki. Kaya gak kaya embo sih, bu mana sih? Iko lek iku rame-rame niku. Lah iku rame-rame. Lek iku dek. Listrik yo. Suasana terkini iki ning embong buyar iki padha mulih. Tepak luput iki gitu, lur. Pas rombongan iki lho. Ah, iki diantar ya. Lha iki lapangane. Lha iki lapangane. Oh yo, bersih. Padha mudhun wis ning lapangan. Penonton kecewa ini. Wis iki adoh-adoh ning Malang golek cilok ceritane. Ya opo? Mbok pati-pati kene iki ya. So, bali. Buyar lur iki. Sudah sing sing kono yo. Paling iku tek proton. Endi tek proton iku? Giant-giant mudun barang. Elsa sekate didukne. Padha mulih iki, Lur. Wis, aku mau ya wis oleh kabar, tapi wis tutuk ndampe tok. Aja budal dhisik, ketemu mulih ya. Jauh-jauh lur iki. Reswanda. Nah, iki enak iki. Iki ditunggu niki lur koyo sampe buyar iki ditunggu niki. Sampe bersih lapangane. Saken sing dodolan iki sakno iki jane iki. Sakno sing dodolan, sakno sing ado-ado. BJ anter wis siap wis. BJ anter wis munggah truk kari balike wis. Wah, kayak gini lur. Hah? Sambat iki wae wong-wong iki wis sing dodolan. Iso paling iso. Pokok iso mentore jane. Iki nekat wae sih mlebu lebokne ae. Support SPL Audio. Ah, lupa rek. Gerok. Buyar besti. Besti, lepas besti. Keren, delok keren-keren besti. Yo. Elsa iki sik enek kene iku Giant ngedukne. Sopo iki? Ayo ono dak. Yo mule-mule bos. Mau iku ono kono. Oke, saya turun kendaraan. Buyar wis, guys. Yuluh. Wis, ono lesu kabeh wong-wong iki rupane iki. Ado-ado rombongan teko iki lho, plat wetan. Lemes jauh-jauh. Iki budal mari coba mau ya, totok kene jam 1. Iya, totok kene buyar wisan iki rek lho. Giant mudun iki tijukne. Jadi acaranya gagal ini dulur. Wis urung kok Giant diprotolin. Iku malah BJ anter wis. Mulih wisan iki wis siap kare mulih ne. Ga
gagal total. Pak polisine nunggoni ning ngarep ono mau. Apa takon apa? Wurung we, nek iso ditakokno wurung we iki. Biar. Iki wis kate di moto. Biar we lur. Punya jayen wis iki. Payah-payah masang buyar. Burung muni. Bikin kerusuhan akan ditindaklanjuti aparat. Sak durunge rusuh buyar dhisik iki. Enggak tahu ya, mungkin izinnya belum keluar. Tapi kalau izinnya belum keluar, ini kok sampai dipasang gitu tuh, Lur. Aku dhewe yo ora patek paham iku proton-proton barang biduk nih. Ono Mas Tewel barang ning dhuwur kok. Buyar. Alfa R buyar. Kiriswanda masih ngusungin rigging ini. Buyar tuh, Lur. Halo guys. Proton audio wis naik di atas. Kon lapo kon ono kene iki? Yo. Gulung apa? Bagian apa kon? Pak Tono lesu, Pak Tono wis. Kon mulai kapan ono kene? Ya? Wis tak teko iki dina kene. Iya lah, ndak menangi muni wis nang. Ndak ro, apa nggowo sowo sih aku ndelok dhek arek-arek mau. Karo berarti wis buyar ngene mau. Iya. Nah, loh, pengen pisan dadi ono kene. Iku kok lene nyak mati kok. Oke, mek wong-wong barang. Gembrong loro. Iya, motor. Motor nyak mat. Buyar dulur Rico Alfa R wis nek ndhuwur pickup diunggahne. Gagal total. Burung. Apa? Iya ono ndek kono mau ambek fanatik mau ya. Iki buyar, buyar. Diprotolin. Diprotolin. Mas Tewel ndak mule. Ayo opo? Opo kok diprotoli? Gagal total. Wis, angel angel. Ini kayak Rizwanda langsung dibawa kayak gini tuh lur, iki gak diprotolin kok. Langsung mulai. Wah, iki sing terbaru dari Proton naik custom tulisane. PA Proton Audio. Buh, teh pindah ning di wong-wong iki mari ini. Si aku tak mutur rek njebuk tunnel rek aku rek. Luput. Berarti tadi kayak enggak sempat bunyi, enggak sampai bunyi. Nah, ini Rizwanda di mundurin truknya. Wis mulai iki Rizwanda kate mulai. Berapa sapi? 12 ya. Iki yo wong Majang itu tok kene iki. Murung, mulai mari ngene. Murung. Deko, Pak polisi ini ono nek ono rek. Jalan-jalan nambe Pak Babin niko. Di sebelah sana. Oh iya, Alfa R wis buyar, munggah pisan wis. Punya Proton subwoofer sudah naik truke. Sing niko kari semono iko, kari sithik. Turunkan ono niko Pak polisi ini. Dicek mana he kok koyo irek. Ya
Ah, iki wis mandah kate mulih. Langsung digo mulih ngene paling. Suanda cuma diturunin middle-nya itu lho. Wis biar. Eko nampak polisine sampai ditunggoni. Oh, sampai entek ya Pak R podo. Pak R. Ya jadi pargoy dulur. Mulai. Wis, ojo rene. Ojo rene wis. Ate salto karo sapa lek ning ngene kon wis ana sone. Salto nang tebuane. Mulai, mulai. Gagal total dur. Oke, kowe kok ana masalah ID kene kono iku. Andi wong e gak mulih-mulih iku. Ndak ngoro iki Ramadan yo. Mau telepon-telepon aku kok. HP ku mati. Oke, dulur, wis untuk sekilas infone koyo ngono. Wis iki ceksone gak sido. Jadi cukup sekian, oke. Wis ojo rene pokoke. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.